Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Selamat pagi para mahasiswa-mahasiswi yang berbahagia. Pada hari ini tanggal 19 Oktober tahun 2020, kita pertemuan yang ke-6 pendidikan bahasa dan etika Jawa. Para mahasiswa, mahasiswi yang berbahagia, pada hari ini kita akan membahas pokok bahasan pasrah panampi temanten. Pasrah panampi temanten. Wonten ing basa Jawa, istilah pasrah panampi menika sangat strategis, sangat dipun agem, boten saged owal saking istilah pasrah panampi. Kadosta wonten pasrah panampi lamaran ingkang kaitanipun kalian temanten. Pasrah panampi lamaran. Lajeng pasrah panampi seserahan tandha tresna utawi upakarti utawi sanggan. Pasrah panampi calon manten badhe ijab kabul, nika wonten pasrah panampi. Pasrah panampi temanten badhe kapanggihaken, nika wonten pasrah panampinipun. Pasrah panampi ngunduh mantu, iki wonten upacara adat manten, wonten pasrah panampi ngunduh mantu. Tapi pasrah panampi kembar mayang menika nggih magebokan kalian babagan manten. Pasrah panampi kembar mayang wonten ing malam midodareni menika nggih tasih wonten magebokan kalian temanten. Dados pasrah panampi ingkang magebokan kalian temanten wau kaperang wonten 6. Tasih wonten pasrah panampi sanesipun boten kasebat ing mriki. Ingkang sepindah kala pasrah panampi lamaran. Ada wonten pasrah panampi ping kalih pasrah panampi seserahan tandha tresna utawi upakarti utawi sanggan. Kaping 3 pasrah panampi calon manten badhe kaijabaken, menika wonten pasrah panampi. Pasrah panampi temanten badhe panggih. Kaping gangsal pasrah panampi ngunduh mantu, ping 6 pasrah panampi kembar mayang wonten ing alamat midodareni. Terus kawonten babagan pasrah panampi menika wonten ing kaitanipun kalian manten kathah sanget. Nanging ingkang badhe kita bahas menika pasrah panampi ingkang magebokan pasrah panampi calon manten menawi badhe kaijabaken kalian pasrah panampi manten sasampunipun kaijabaken wonten ing upacara panggih temanten. Dados pasrah panampi calon manten, pasrah panampi temanten menika sangat dipun agem wonten tata upacara adat manten. Boten sadéngah tiyang saged nindakaken dados masrahaken calon temanten utawi masrahaken temanten. Boten sadéngah tiyang saged nampi pasrah temanten, nampi pasrah calon
temanten. Awit saking menika dinten menika Pasis badhe maringi materi menika babagan pasrah panampi calon manten badhe ijab saha pasrah panampi temanten sasampunipun ijab. Menawi pasrah panampi temanten calon temanten badhe ijab menika rajikaning adicara inggih wonten piyambak. Rajikaning adicara pasrah panampi calon temanten badhe ijab, badhe kaijabaken. Pramila menawi pasrah panampi badhe ijab saderenge ijab nyebutipun calon temanten. Menawi pasrah panampi sasampunipun ijab nyebutipun temanten. Asring pasrah panampi menika dipun icali alasanipun kala wau badhe ijab sampun pasrah panampi. Kamangka pasrah panampi badhe ijab nika nggih wonten pasrah panampi sampun ijab isih wonten piyambak. Nanging asring sami dipun dadosaken setunggal boten ngangge pasrah panampi rikala badhe panggih temanten. Kamangka kedahipun nggih wonten badhe ijab nggih pasrah panampi sasampunipun ijab pasrah panampi panggih temanten. Awit saking menika materi dinten menika babagan pasrah panampi calon temanten, pasrah panampi temanten wonten ing panggih manten. Nah, menapa melih para mahasiswa menika calon guru menika menawi wonten masyarakat kagungan kedudukan ingkang strategis ingkang sae ingkang dihormati dening masyarakat. Nah, wonten ing tengahing masyarakat pramila guru menika dianggep tiyang ingkang mumpuni sakabehipun. Pak Guru, Bu Guru. Kan wonten badhe wonten acara mantenan sing masrahke sapa? Wah nyun turu Pak Guru ayo. Nyun turu Bu Guru. Nah, terus para mahasiswa niki strategis makehipun wonten ing masyarakat. Pramila mahasiswa wajib ngudi kawruh saged masrahaken calon manten, masrahaken temanten, panampi pasrah calon manten, panampi pasrah manten ingkang badhe kapanggihaken. Sepida malih betahaken keterampilan undha-usuk basa, unggah-ungguh basa ingkang trep boten tumpang suh. Undha-usuk basa, unggah-ungguh basa ingkang trep boten tumpang suh. Saking menika menawi badhe nindakaken pasrah panampi kedah saged ngginakaken basa, ngrakit basa kados unggah-ungguh basa dados boten tumpang suh saengga makna atinipun basa menika boten jumbuh kalian undha-usuk basa menapa malih unggah-ungguh basa. Para mahasiswa pasrah panampi calon temanten, pasrah panampi calon temanten menika wonten upacara piyambak. Dados pasrah panampi calon manten ateges pasrah panampi saderengipun ijab. Pramila pasrah panampi menika mboten kedah bentenipun pasrah panampi calon manten badhe ijab kaliyan pasrah panampi manten sasampun ijab tapi pasrah panampi manten upacara panggih. Menawi pasrah panampi calon temanten badhe ijab
menika saged katindakaken dintenipun sami utawi dintenipun Senin. Ijabipun jam 8 upaminipun pasrah panampinipun jam 8 nggih jam 8. Ya, dados saderengipun ijab pasrah panampi rumiyin. Nanging boten kedah setunggal dinten pasrah panampi calon manten menika boten kedah pas dintene sareng ijab. Pasrah panampi saged dilaksanakan saderengipun hari H, umpaminipun malam midodareni. Nah, niki wonten pasrah panampi. Anging kangge ngringkes wekdal biasanipun malam midodareni boten pasrah panampi biasa, tapi ingkang wonten malam midodareni menika dalunipun wonten pasrah panampi. Menawi dalunipun wonten pasrah panampi calon manten kaliyan sanggan utawi wonten tandha tresna malam midodareni wonten pasrah panampi calon manten kaliyan tandha tresna utawi sanggan utawi ingkang awujud redana buga busana menika enjangipun badhe ijab boten ngasta malih pasrah panampi ingkang wujudipun buga redana busana utawi busana kangge temanten putri makeup-ipun lan sak panunggalanipun wonten jajan pasar wonten beras lan sak panunggalanipun wonten sapi wonten kambing saha redana arta. Lah pas redana menika arta. Nah, menawi midodareni sampun wonten pasrah busana redana lan sak panunggalanipun menika enjanganipun badhe ijab mboten pasrah panampi tandha tresna nanging pasrah panampi calon temanten kakung badhe kaijabaken. Nanging nek dalunipun mboten wonten pasrah panampi enjangipun pas badhe ijab menika menawi ijabipun jam 8 pasrah panampi jam 7 utawi setengah 7 menika kathah wonten sampun wonten pasrah panampi tak dalu boten wonten dados enjang pasrah panampi jangkep ya buga redana busana. Lah niku pasrah panampi kaliyan calon temanten. Nah, jroning panampi badhe ijab menika wonten titi laksana ingkang sakral ingkang sering dipun tindakaken nggih menika sasampunipun pasrah panampi calon manten. Lajeng calon manten pinaringan unjukan tirta wening kaliyan kang ibu calon manten putri. Lajeng diparingi kinalungan sekar mati rinum C. Nah, sasampunipun pinaring unjukan tirta wening kinalungan sekar melati rinum C temanten kakung dening kang ibu calon manten putri. Salajengipun calon manten kakung diaturi mlebet wonten sasana akad nikah kaliyan para saksi, para sepuh, rombongan ugi kaaturan lenggah nekseni titi laksana akad nikah. Lah menawi pasrah panampi upacara panggih manten dados sasampun ijab wonten pasrah panampi menika nggih kedah dinten menika jam menika umpami temanten dipanggihke dinten Senin sasampun ijab jamipun jam 8 antawis jam 09.00 ijab paripurna jam 10.00-ipun kawontenaken upacara panggih manten. Lah menika pasrah panampi temanten titi laksananipun nggih sami menawi
Solo Surakarta Diningrat pasrah panampi rumiyin nembe upacara adat panggih. Pasrah panampi wonten ngajeng Bali Wisma, ngajeng pelataran, lajeng panggih manten menawi Pekalongan dan sekitarnya. Pasrah panampi menika dipun laksanaken saksampunipun upacara panggih adat manten. Sasampun balang suruh kita endhog sinduran lajeng dipun laksanaken mangke pasrah panampi wonten nginggil, wonten panggung, wonten Sasana Rinenggo menawi Solo wonten ngandhap saderengipun lenggah wonten Sasana Rinenggo dipun laksanaken pasrah panampi rumiyin nembe upacara panggih temanten klebet balangan suruh, balangan suruh atur sembah bekti lajeng nampak antiga lajeng mijiki samparane temanten kakung Setna Solo menika lajeng mawi junjung derajat jajar sumanding lajeng upacara sinduran bapakipun ingkang paring tinuntun ibu-ibu nyinipi sindur saking wingking bapakipun wonten ngajeng lajeng temanten dipun tuntun dipun kanthi tumuju sasana palenggan temanten Sasana Rinenggo wonten niku enten upacara adat malih njenengan kalebet upacara pakon, upacara tandur bawi tanem, upacara dulang-dulangan, dahar klimah, ngunjuk tirta wening, sampun ngunjuk tirta wening, upacara sungkeman, sasampunipun sungkeman wonten upacara Solo pasrah panampi wonten nginggil. Nah Solo nak sampun pasrah panampi wonten ngandhap kala wau ten nginggil boten sah wonten pasrah panampi lajeng foto keluarga. Tapi menawi Pekalongan sekitarnya menika pasrah panampinipun wonten nginggil, wonten panggung lajeng wekdal wonten ngandhap menika langsung panggih upacara adat, langsung balangan sedah sembah bekti lajeng temanten nglaksanakaken upacara napak antiga utawi ranupada lan sapanunggalanipun ngantos dipun lenggahaken Sasana Rinenggo. Menawi Solo pasrah panampi rumiyin nembe balangan sedah lan sapanunggalanipun. Mekaten para mahasiswa anceripun tilaksana pasrah panampi kathah pasrah panampi kula sebataken kalau pasrah panampi lamaran, pasrah panampi seserahan tandha tresna, upakati pasrah panampi calon manten badhe kaijabaken, pasrah panampi temanten badhe panggih, pasrah panampi ngunduh mantu, pasrah panampi kembar mayang wonten ing Malang Widodaren. Nanging ingkang badhe kita bahas menika pasrah panampi calon manten saderengipun ijab kabul kalih pasrah panampi panggih temanten saksampunipun ijab kabul. Kula kinten materi sanesipun secara rinci. Nah, mangke kula kirim video pasrah panampi wonten WA kelas, nanti akses kirim WA, kirim WA video babakan pasrah panampi temanten, pasrah panampi temanten dipun inget-inget pasrah panampi calon manten menika saderengipun dipun ijabaken, pasrah panampi temanten panggih temanten saksampunipun dipun ijabaken. Awit sakmenika sok salah
paham, salah pengertian. Mau ijab, badhe ijab sampun kawontenaken pasrah panampi, pas upacara panggih mboten wonten pasrah panampi, alasanipun badhe ijab sampun wonten. Menawi benten menawi calon pasrah panampi sadereng ijab naminipun nyebutipun calon temanten, menawi pasrah panampi saksampunipun ijab nyebutipun temanten. Dados wonten bentenipun ugi kedah dipun wontenaken pasrah panampi calon manten sadereng ijab kali pasrah panampi saksampun ijab kangge panggih temanten. Salajengipun Pak Sis mangke ngirim video ya, lewat WA dipun mangke sinten ngertos para mahasiswa wonten tengah masyarakat suatu saat dipun suwune dados masrahaken temanten utawi nampi pasrah. Kula kinten pepanggihan dinten menika cekap semanten kepanggih Senin ngajeng. Sampun wonten serat saking Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan saking FKIP, ujian mid semester diperkirakan awal November, kalau nggak salah tanggal 2 sampai tanggal 6 atau berapa. Awit saking menika niki materi kangge mid nika mengke materinipun dumugi dinten menika inggih menika babagan pasrah panampi saking undhasa basa unggah basa lajeng basa lajeng kala wingi maca pat tembang maca pat lajeng mangke pranata cara basa Jawa dipun sinau kanthi kemomen. Mugi para mahasiswa saged meratasi soal-soal, saged nggarap soal-soal wonten ing semester awal November. Makaten akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Winantu sagung pakurmatan kasugengan karaharjan lan katremen mugi tansah kasarya wonten hangganing para samustresna inggih awit saking sewilasaning pangeran ingkang maha welas lan maha asih. Kaula nuwun katurunanipun para sepuh bini sepuh sesepuh ingkang sampun hantung kapyuswa ateges sampun poneng pamaos miwah lebto ing pitutur ingkang satu pantes sinabekten. Panjenenganipun para pamuing praja pangembating negari ingkang satu pantes sinugata sagung pakurmatan. Para tamu kakung miwah putri ingkang dahat sinudarsana. Langkung-langkung katurunanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian ingkang dahat kula bektosi maliginipun ugi katur wonten ngasanipun Bapak Profesor Dr. Haji Bambang Sumarjoko MPD ingkang tindangannya kepareng sulih salinanipun ingkang dahat pinundi. Saderengipun kawula matur awrat muli dawuh saking asalipun Bapak Suprayitna sekalian saking Boyolali. Kinen kepareng matur salanipun Bapak
Dr. Andes Budi Santoso sekalian lumantar panjenengan. Kanthi menika minangka perwaning atur langkung rumiyin sumangga swahe kula dherekaken. Ngunjukaken ras puja puji suka tuwin syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Injawit saking paringipun rahmat hidayah lan inayahipun ingkang tumanduk dumateng panjenengan sedalasan kula kajehna ing ari kalenggan metaksih pinarengaken saged kempal manunggal wonten dalem pahargyan menika kanthi wilujeng niskala. Ingkang salajengipun menggah wigatos sing pisuwan kula sakutra ing ari kalenggan menika inggih nuhani dawuh timbalanipun Bapak Haji Supratyo sekalian. Menggah wigatos sing ngatur ingkang sepisan panjenenganipun ngaturaken salam saha taklim. Mugi katurunganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian dalasan para keluarga miwah para enggah kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi tangkitane wekdal ingkang sampun kawuli panjenenganipun Bapak Haji Supratyo sekalian kepareng tinepangan pangandikan kalian panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian menggah wigatos sing pangandikan kepareng hanya katakan anggenipun pasderan sumitran kanthi sarana njodohaken putranipun ingkang mijil jalu ingkang nampun anak Mas Bagus Saiful Dwi Priyatno sarjana hukum ingkang kepareng badhe hanjatu krami kalian Niken Ayu Roro Anis Kurnia Ramadhani ahli media kesehatan inggih atmojo pun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian. Inggih sedayanipun sampun manunggaling pangandikan kanthi menika ing titi wanci punika panjenenganipun lumantar kula nyaosaken sekar cempaka mulya ingkang nembe sasele inggih ingkang awujud badhe penganten jalu. Kanthi panjenenganipun menggah dumados ing sarimbit mewah sakembaran kepareng wisda anut satataning adat widi-widana ingkang sampun senengker saha ingkang sampun lumampah wonten ing Surakarta Hadiningrat menika manggih kasumanggaaken sautahipun wonten ngarsanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian lumantar panjenengan. Ingkang salajengipun mbok bilih anggenipun sowan ing titi wanci menika kirang mrani penggalih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian nyanipun Bapak Haji Supratyo sekalian lumantar kula mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami kanthi pangajab dauping putra siwi mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala satemah kadosaken satunggaling pasangan saha keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah manggih kabahagiaan fid dini wa dunya wal akhirah Allahumma amin. Kados namung cekap semanten mekaten aturipun Bapak Haji Supratyo sekalian lumantar kula ingkang pungkasan sapuranipun pahargyan manggih sampun purna kula sagodrah kepareng nyun idi palillah nyun pamit wangsul madal paswanan saking dalem pahargyan menika ngantos dumugi ing Boyolali kanthi pangajab mugi nyuwun tambeng barokah pangestu mugi bidal kula sagodrah saking papan menika dumugi ing Boyolali tansah pikantuk danipun Allah taala manggih kalujengan tebih ing sambikala. Mbok bilih namung menika ingkang saged kula aturaken kathah kita nukara basa minggahipun kirang subuh situangken kula matur kula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami ing wasana wallahul muwaffiq ila aqthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Penyanipun para pinisepuh, para tamu sinedahan ingkang tuhu kinurmatan, penyanipun Bapak Mawardi SPD saha sedaya pangombyong temanten kakung saking Boyolali ingkang tansah winengga ing kinabekten. Keparengna kula matur
sulih saking penyanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian. Matur nampi menapa ingkang sampun dipun aturaken penyanipun Bapak Haji Suprayitno sekalian lumantar penyanipun Bapak Mawardi SPD. Namung langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngunjukaken puja puji pujiastuti dhateng ngarsa Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Dene saking idipalilahipun, saking nikmatipun penyanyi kula sami saged pepanggihan tetunggilan wonten ing wisma mriki kanthi kawontenan sae. Penyanipun Bapak Mawardi sedaya pangombyong. Penyanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian. Ngaturaken ingkang sepindah ngambali ngaturi pambagiyarja wilujeng rawuh dumateng penyanyi sedaya. Sinartan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan awit penyanyi sampun kersa rawuh netepi menapa ingkang sampun dados pirembagan rikala ingkang sampun dipun kesepakatan sedaya. Ingkang angka kalih atur salam taklim saking penyanipun Bapak Haji Suprayitno sekalian. Dateng penyanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian. Kula tampi kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kairing panyuwunan mugi sedaya kesainan berkah saha rahmat saking Allah Subhanahu wa taala tansah kaparingna dumateng penyanipun Bapak Haji Suprayitno sak keluarga lumeberipun dumateng kita sami. Amin. Salajengipun pasrah panjenengan inggih menika anak Mas temanten kakung Kamas Bagus Saiful Dwi Priyatno sarjana hukum ingkang badhe kawisuda ing samangke kula tampi kanthi suka renaning penggalih. Salajengipun mangke badhe dipun acarani dipun suwunaken tambahing berkah pangestu dumateng para pinisepuh para tamu sedaya. Mugi hanggenya badhe lumban wonten ing bebrayan agung tansah manggih bagya mulya wiwit sak menika dumugi sak lami-laminipun. Amin. Salajengipun dumateng panjenengan Bapak Mawardi SPD sedaya pangombyong. Mugi kersa ugi hanya kecaken anggenipun lenggahan ngestreni pahargyan ing siang menika ngantos paripurna. Dene mangke kunduripun ndherekaken sugeng mugi tansah pikantuk keselamatan dumugi dalipun piyambak-piyambak. Amuk bilih ngaten ingkang saged kula aturaken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.